Hei. Piye iki? Wah, kene tak gudang karo Gatot pisan ki engko. Apa? Jane nyak mikir sapa? Yo, Mam. Uang nanti. Ki mak tun kae lemu apa kuru kae? Kuru. Kurukan daging. Kurukan kuno. Oh iya. Kurukan kuno Mbak Ni. Tamu lek sore iki lek beratus ki salin, mesti ra gelem salin. Udah rek, ngidit rek. Udah ngidit. Jam 3. Apa-apa lah. Gedang wis dicepakne. Kok njupuk dhewe. Wong sing nang Karena Bali. orang pulang.